sedang menyamar sebagai Raden Gatotkaca. Tapi apa Raden Gatotkaca aku iki iso terbang apa ora? Ning kanca-kanca dulur-dulur kabeh para netizen, matur suwun yang sudah like lan sudah subscribe dan melihat bahwasanya Bagong ini bisa terbang atau tidak. Yang jelas Bagong aslinya tidak bisa terbang. Ning saya memakai baju yang seperti ini. Ini adalah aku akan menyamar sebagai Raden Gatotkaca. Dan nanti saya akan apa itu namanya apa jenenge Tur? Dolan metu. Ayo metu nang ngene Raden Gatotkaca. Aku mengko rono dan apa reaksi Raden Gatotkaca. Karena saya matak Raden Gatotkaca dan nanti akan saya tantang untuk bergelut bersama saya. Boleh ya, Tur? Ya. Pokoknya aku tak rono iki wayang apa to, Tur? Iki wayang animasi ngawur. Wah, wayang animasi ngawur, Tur. Iya. Enak ceritanya ora? Ora enak ceritanya. Ya wis, yang penting ngawur kena hiburan ya, Tur. Iya. Iki aku wis kadung maca Raden Gatotkaca. Iki mangkel aku nyewa. Nyewa ning salon, Tur. Pira gong lho. Iki mang 120. Oh 120. Heeh. Keras nggih karnaval. Lah aku engko tenan iki arep teko ngene Raden Gatotkaca aja kesusu aja anu to, Gong. Aja omong ae. Ya piye kudu omong ngene dhisik. Iki tenan. Aku arep budal ya, Tur. Ya, aku arep budal ning ngene Raden Gatotkaca. Piye reaksine mengko nesu apa ora? Lihat bersama channelnya Joyo Kiwi. Jangan lupa subscribe dan like dan juga komennya. Komen sing apik-apik ya, Lur. Kan ora marane sing liya-liyane nesu. Aku kira nesu. Aku dipuji dan dicaci adalah sama saja. Wih tenan wae, Gong. Loh, tenan lho, Tur. Iya. Kowe mau ngajak jan nggih sepuatu gilap kaya ngono. Loh, aku ngene iki nerokne sing biasane teko ning nggonku lho. Isuk 2000, sore 2000. Sepatune ya ngono kuwi. Iya sepatune ya ngene iki gilap ngene to, ora mesti tratapan karo sepatu gilap ngene iki jan tratapan. Ayo to Gong ndang piye ngono arep jarene arep terbang. Kok sik to Tur, tak omong-omongan lho. Ngomong-omongan karo awakmu. Awakmu nang ndi lho iki? Aku sebagai dalange, Gong. Wah, sebagai dalange. Dalang ngawur ae didol. Ora ngono, Gong. Aku iki maksudku ngene, Gong. Iki wayang kowe aneh. Nyolo wedi. Ora iki sakake jane sing ngene iki, tapi modele ra ngene iki, Tur. Ah iya. Wayangnya ya 3 dimensi. Wah, 3 dimensi. Heeh. Dilokne kon mburi kena, di kon ngarep kena, kon dhuwur kena, kon ngesor kena iki jenenge 3 dimensi. Oh, 3 dimensi iya. Kowe cek ngerti iki opo piye? Ora. Kowe ya menteling aku to, Gong. Ora, aku iki mentel pancene aku iki modelku ya mentel ngene iki kok. Oh iya wis. Iki kok sida apa ora terbangke aku arep ndelok awakmu. Engko sik. Sik kene ra apale nek japa mantrane. Carane terbang atau mumbul atau bermelayang. Melayang-layang di udara. Oh, melayang-layang di udara. Jajale munggah. Ya. Munggah. Ora ngono, Gong. Munggah mudhun. Ayo munggah mudhun. Ngene sik. Iki ra apalane iki lek ra tak apalne iki kok ndak iso. Ayo. Piye lapalane aku lali to? Iya, lapalane iso lali piye to? Kubang. Aku arep terbang. Joblok. Aja nganti ceblok. Piye ki ayo aku iso selak lali. Kubang. Ayo kubang. Joblok. Konggon.
Teko nggon slamet, teko nggon slamet. Wirdik. Trenyeng. Wes. Ya gak musik radio nek. Ya, musik dionekne no. Aku kadung matur kaji ya. Iya. Musik dionekne.